Tayub Lengen Beksan. Pramila kula ing mriki pramugari ngaturaken sugeng sonten, sugeng rawuh ke sugeng pinanggihan malih sarengan kebiaripun seni budaya Tayub Jawa Timur alat tengger. Sesarengan sound system profesional pangestu ingkang mijil saking tlatah Wonogiri Tosari Pasuruan ingkang dipun padhekani Mas Sugeng. Begitupun dukung kalian video syuting Tigrabi Production ingkang mijil saking tlatah Ledok Kayu Kebek Nogo Jajar ingkang dipun padhekani Mas Tekno. Sonten ngantos ing mangke dalu panjenengan sedaya dipun sengkuyung kaliwan karawitan campur sari LWJ ingkang mijil saking tlatah Codo Wajak Kabupaten Malang ingkang dipun padhekani Mbak Lili. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang kawula hormati, sakderengipun panjenengan sedaya nindakaken seni joget Lengen Beksan ing mriki kita kadang-kadang pramugari badhe anggiharaken artis-artis LWJ ingkang dipun iringi gending Sow Bedayan Aneka Jula Juli. Sumangga. Bapak Adi Sukarta, Ibu Dewi entas-entas nanggap Tayub campur sari. Panjenengan rawuh dipun suni donga lan idi mugi pikantuk berkah saking arsaning Gusti. Mugi kajate tansah pinanggih lestari. Campur sari Tayub hiburane ayo sing guyub warek kancane. Sing koyo barek kancane.
sugeng sonten sedayane mitra katuran pinar engkang kecoayo samya mirsani pagelaran kita seni campur LWJ pinaring ana mijil saking tlatah kita Malang Mbah Lili Agustin pimpinan kita ayo tansah tur panglipun dateng andika sedaya ugi nderek nglestarekaken budaya namung semanten piatur kula menawi lepat nyuwun kenging Ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu undangan sawadirin sekalian kang dahat kinurmati. Saderengipun dengan rasa rendah hati ing mriki kita atas nami sedaya pranata cara saha pramugari langan beksan. Cak Kidun Cak Aris minangka sesulipun saking Bapak Hadi Sukarta saha Ibu Dewi keluarga. Bapak Hadi saha Ibu Dewi sampun ngucapaken matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa pinarak wonten sak lebetipun terop saengilipun sasana pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng. Ananging ingkang utami rawuh panjenengan sedaya dipun suwuni doa saha restunipun. Bok pilih hajatipun Bapak Hadi saha Ibu Dewi ing wedal menika tepat dinten entas-entas nyuwargakaken para leluhuripun ingkang sampun suwargi. Mugi-mugi hajatipun Bapak Hadi saha Ibu tansah dipun paringi rahayu wilujeng lancar kalis daya sambikala ingkang dipun suwun langgeng lancar rezekine panjang yuswani. Ibu dene kangge hiburanipun pagelaran campur sari LWJ musik ingkang mijil saking Tlatah Wajak ingkang dipun pangarsani Mbak Lili Agustin ingkang derek ngregeng lan nggayangaken hajatipun Bapak Hadi Sukarta sekeluarga. Ibu dene kangge lampahipun sampurna setunggal kula aturaken dhumateng Bapak Hadi saha Ibu Dewi ingkang dipun sarengi Bapak Ono saha Ibu Puji dipun dami segenap keluarga besar gilir gemantos ngantos paripun sampun penghormatan. Sampurna kalih kula aturaken dhumateng Bapak Sepuh Pining Sepuh Desa Wonogiri sawandanipun Bapak Muspika daerah Kecamatan Tosari mbok menawi rawuh kalajengaken kalian Biyoto Sinoman keluarga besar undangan gilir gemantos antos panipun sampun. Kejawi saha menika kita sedaya pramugari sampun percados sanget. Gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar seni tayub
Ing mriki kita pramugari sampun percados sanget mbok bilih lampahipun sampur penghormatan ing kala mangke saged lumampah aman tertib sae meriah boten-boten aral sambikala punapa-punapa. Pramila cekaos atur wedal menika sampun dumugi wajibipun pagelaran seni tayub dipun wiwiti. Sak mandhapipun ibu-ibu waragana tumuju dhumateng sasana pagelaran ingkang ngaturaken kadang kula Mas Aris pramugari saking Sedaeng. Monggo kula suwun tindak dhumateng sasana pagelaran. Monggo. Matur panuwun dumateng kadang kula Cak Aris ingkang sampun ngaturaken gedhog jane yen mbok berangkatan penjara aduh wiyen
Nadyan bebasane kali nganggo sak lembar kang mas kaya wis kontene rasa sing semek hatiku pacaane sarwa asri jero batenku tansah hemat wasumenya amung sira merah LWJ hane ser Pangestu audio ayo enak mas pacaane sarwa asri jroka tenku tansah hemat wasumenya amung sira berani LWJ Pangestu
Saiki daun kurang siji. Jarwa parawa tunggal besaning Baskara Kunes amin witi lela sending Satria aku kang ana ndang wulangmu dakat terus sing triya dawat bisa kelawan garwa angles kekes dahati sarombo podra kala ingrat satrio ayo mahaning ciptaku marang yang maha iku
Matur nuwun penghormatan saking Bapak ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapak Hadi Soekarto so Ibu Dewi katipun dampingi tiang sepaipun Bapak Ono so Ibu Puji Bapak Paya so Ibu Misti ingkang nembe paripurna. Niki panjenenganipun Bapak Sekdes Hadi dipun suwun Bapak Sekdes saking Mororejo, Bapak Wandoko, Bapak Sekdes saking Baledono hadir mulai siang. Bapak Uli Sekdes Baledono, Sekdes saking Adiwono Bapak Deni. Bapak Sekdes saking Kalitejo, Bapak Sutaji. Moga Pak Bilih sampun rawuh Bapak Sekdes saking Daeng. Bapak Sudian. Monggo wae dhewe. Bapak Sekdes Tosari. Apa kuwi? Salogrong mas. Moga Bapak Edi Koper. Moga Bapak Edi Koper. Bapak Sudian. Bagong, Cak Bagong, mriki Pak. Maneman, Samirah, omahe batu, didol murah. Sapa sing tuku monggo? Monggo Pak Iksan, Cak Bagong monggo Cak Bagong. Sekar pisang-pisang sesajine karya ya mas kenes renesi carane traing noto karawa risang danan jaya rebetan apapun betul ku sabar nerima ngetan bali ngulang apa setiane kakon sayang kenes nenesi ate traing noto karawa risang danan jaya iki piye marama iki piye marama mas ya mas ya mas traing noto karawa risang danan jaya ya mas ya mas wadane sabda sang iku siswa nangsa padha niat
sumelang berbela kayu jati dipikir maras ke ati ora butuh barang-barang butuhku mau terima nyawa ya mas ya mas gembyang gembyange ati ya mengriko gembyange ati hangison welasi hangison welasi gembyang gembyange ati ya mengriko gembyange ati hangison gebyani hangison aboti ati yang ake gembyang ring taman tapi mau siji reko pilihan macem-macem gembyang ring donya gembyang sing ono hak kaya riko harap yandane mung riko sing ono tunggale Gembyang gembyange ati iya mong riko gembyange ati hak isun kedane hak isun walasi gembyange ati iya mong riko gembyange ati hak isun kedane hak isun aboti masih akeh gembyang ring taman tapi mung siji riko pilihan macem-macem gembyang ring dunya gembyang sing ana hang kaya riko aruh gandane mung riko sing ana tunggale aruh gandane mung riko sing ana tunggale Yo, LWJ Music. Yuk, sawer Mas Sunarno. Sawer. Dari kisah ujian garekis
sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duwite kandongan wayah apes wetengku krosok-krosok Majedor dor ana ban pecah wah iki mesti rezeki teko majedor dor ban pecah maneng isih-isih rezekine tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk Istilah zaman ayeuna salome di mana-mana salome salubanku rame asai rapi aduh salome istilah zaman ayeuna joget salome di mana-mana di kota dan di desa gotong royong bebarengan duli berbentang sabi bae eta salome bitaro ka asabatan jadi baca juragan kentang aduh joget salome aduh salome salamaku rame aduh salome sami bae tak salome bintaro kok sebatang aduh salome. Nggih, matur nuwun dumateng Bapak Sepuh Bini Sepuh Desa ingkang sampun tindak dumateng sasana pagelaran awit medal menika sampun dumugi wanjenipun Bapak Romo Dukun badhe nglaksanakaken mebek monggo dumateng Ibu-ibu Waranggana langsung mandhap dandan remo. Hari ngene remo kabeh bareng monggo.